Amin. Saling menghargai, saling Amin. melengkapi. Amin, Allahumma amin ya rabbal alamin. Jen. Cocok. Tur ya alhamdulillah begiki diabadikan kadang dulur kathah sanget. Iki dulur-dulur channel yang sampun rawuh matur gunging panuwun. Sing tak tekokne mek sitok iki mau. Iki yo iki munggah to ya. Kene kamerane to iki. Iki dak yo gede ketok iki. Bayangno to. Apa lo Mas? Iki lho. Loh, Iki corane kamerane ndi iki? Kene ya ya. kuwi lho. Lagi Iki kene lagi. kajan cilik, tapi gede. Itu maksudnya piye. Mbah aku ya bingung wae karo Cilik. kata-kataku dhewe bingung. Senadyan cilik tapi gede. Iya, pokok ra disebul. Maksudnya cilik obo nih. Kira sakit. Iya. Ya Iya. cilik tapi mentes ngono lho Mas. Dadine Mentes. anu dicekeli ndak nyemaming ngono. Nyemaming iki basa pone. Pokoke ya mek ngono lho Mas. Mek. Dicekel ndak nyemam. Candak tali gocine mek ngono lho. Tewu kuwi. Oh, Kuwi tewu. lek kayak celeng ya ndak mek. Paring setunggal tetembangan Wahyu. Senabi ngerantu anggenipun para kadang tamu ngersakaken tetembangan nggih mangga. Monggo. Nggih. Sesarengan alga budaya. Alga budaya. Sumpah janji ngomong karo aku. Lale lo lale. Sinek senintang rembulan. Jarene tresnamu mung karo aku. Wis nganti telung ketiga. Nanging sliramu ora kirim warta. Bareng saiki wis teko, kowe malah gandeng wanita liya. Ora nyono ora ngira kowe madon kaline asmara. Tresnaku kang tulus murni Ramajaka malah keplecani. Apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu. Nadyan putra ning ati nanging aku ra bisa jati. Lilo atiku wis lilo, nadyan batinku keloro-loro. Lale lo lale. Yang aku ragowo, mergo aku wis kebacut tresno. Alga budaya. Maha Wonten diajeng ayu Fajar Amelia. matur suwun. Alga Prioritas Audio terima kasih. Dulur-dulur bala-bala channel matur sembah nuwun rawuhipun. Apa wis ora kelingan sumpah janjimu mung karo aku. Sinek senintang rembulan.
Cina dibakar dalam kaca, walaupun tidak kena, yang penting geleng-geleng. Paradise Algam Budaya, ayo deh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sebuah lagu dari Jepang ya. Judulnya Lilo. Lilo. Lilo ilai. Lilo. Oke. Matur Sampun ya, sembah Mas, Oke, nggih. Dik Cayu. Nggih. Matur gungge panuwun wacara Melias tunggal tetembangan Lilo sampun dipinangani mugi dados setunggal topang diperingati. Kagem para kadang tamu kehormatan ugi